Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing dalem menika kepanggih malih kalih kula. Wonten saat menika wekdal menika kula jenengan belajar mengenal Tuhan, belajar mengenal Allah. Supaya ben gak cuma awet iki mang salat tapi gak kenal kalih Gusti Allah. Lah ketaikan kemarin. Lah kula sengkon niku temen niku wau asyhadu an la ilaha illallah wa jenengan nyekseni wonten Gusti Allah. Temen niku wau wonten surat Al-Baqarah ayat 163 wa ilahukum ilahu wahid. Lah temen iki. Lah Gusti Allah niku sinten? Nggih salami sing kula jenengan sembah Gusti Allah. Gusti Allah sakjane iki wonten pinten to? Kan namung setunggal wahid. Dan menika wau boten wonten nggih namung wonten nggih Gusti Allah. Wujud alam dunya saisine nggih diwujudke kalih Gusti Allah. Dan menika wau la ilaha illa huwa rahmanir rahim. Ora pangeran nggih namung panjenengan Gusti. Wujude Rahman Rahim Gusti Allah nggih alam dunya saisine niku bener. Olas asih Gusti Allah. Dadose sekabehane nggih diulasi kalih Gusti Allah. Wujud sapa olas asih. Napa niki mangga memandang niki wasinten. Sedaya makhluke Gusti Allah temen iku mboten pilih kasih. Cuma kadang kula jenengan kan mikir Gusti Allah pilih kasih. Pilih kasih temen iku wau adik mangga ibadah gak suge-suge, tapi sing gak ibadah suge. Nah ini kan kula jenengan sunan kali Gusti Allah. Nah pikiran-pikiran sing ngoten niku nggih dirubah ben ngantos. Karena apa? Welas si Gusti Allah dinapa kula jenengan sampun saged ibadah, sampun ngabekti, saged syukur kali Gusti Allah diwujudne ana ing salat kula jenengan, diwujudne ana ing sedaya kula jenengan. Dan temen iku wale Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Gusti Allah temriko wau sugeng tegesekan urip. Lah uripe Gusti Allah temriko wau langgeng. Nek kula jenengan iki wonten batasé, tapi nek Gusti Allah niku wau langgeng. Temriko wau kula jenengan mboten saged bayangi langgenge sepiro, batasé sepiro, mboten saged. Tapi nek kula jenengan niki wonten batase paling 80, 70, 90. Lah niku saged. Tapi nek Gusti Allah niku mboten saged. Lah bentene malih kados tamriku wau la ta'khudhu sinatu wala naum. Nek kula panjenengan nek kesel nggih iya. Lah bentene maha kalih Gustine nggih niki. Nek Gusti Allah mboten kemarep ing ngantuke utawa Gusti Allah niki sari mboten. Karena Gusti Allah sanes makhluk. Nek makhluk niki wau sari. Atas kula jenengan nalikane kesel nggih dilem. Nalikane luwe nggih makhluk. Lah niku. Lah temen iki kula jenengan mengenal bener-bener ana ing Gusti Allah. Supaya apa? Supaya kula jenengan ana ing ibadahe, ana ing keyakinan maring Gusti Allah, kula panjenengan boten suci. Sing dipero gak cuma salate tok. Nah iki mang salat tapi gak manakale Gusti Allah. Dan iku jenengan salat sinten. Tamen iki malih lau ma fis samawati wa ma fil ard. Lah apa wae sing ning langit, apa sing ning bumi iki mang kagungane Allah. Contohnya kados kula jenengan nggih kagungane Allah. Sing ngobani nggih Gusti Allah, sing meneng nggih Gusti Allah, sing ngucap nggih Gusti Allah,
sing mireng ning nggih Gusti Allah. Niki nggih paningale Gusti Allah, niki nggih uripe Gusti Allah. Niki nggih afale Gusti Allah. Nah, mriki kula jenengan mboten wonten nggih sing wonten nggih namung Gusti Allah. Karena apa mriki wau wahid. Pun ngatos kula jenengan ngaku-ngaku. Mriki wale, mriki man dalladzi yasau indahu illa bidni. Kadang kan sombonge awake dhewe kene-kene. Sombong sing piye nek kono titik-titik iso nafati, iso nulung. Padahal sejatine kula jenengan iki mboten saged nulung. Sing saged nulung nggih namung Gusti Allah niku. Tanpa izine Gusti Allah kula jenengan mboten saged napa-napa. Lah niki damel ngati-ngati awake dhewe temenika ana ing masyarakate dina iki mang ngomong pingkak sembrono. Lah niki damel pepiling awake dhewe supaya imane awake dhewe ben gak kepleset. Lah sehingga keakuan-keakuan ning awake dhewe niki wae dihilangkan. Sing wonten nggih Gusti Allah. Sing saged ngoten iki nggih Gusti Allah. Kula panjenengan nggih namung titipi. Wah napa iki mang wujude ilmu napa mawon iki namung titipan. Lha iki aja ngantek dihakon-hakon. Nah, iki mengaku-ngaku sing kaya ngono timbul apa kesombongan. Lah kesombongan niku sifate sinten? Kan iblis. Nah, iki nglakoni sombong berarti awake iki mang iblis. Lah iku kudu diakoni. Aja ngantek gak diakoni. Wah, aku gak iblis, tapi sifate nyerupai iblis. Lah mosok niku awake kudu ngerteni ana ing Gusti Allah. Iki kan makrifat dhateng Gusti Allah. Bener-bener makrifat supaya awake iki mang salat gak tembung jari tok. Bener tuntunan agama sing ngoten niku wau tapi adiku turuh dhewe. Kok gak tembung jarine, kancane, jarine gurune utawa jarine ana ing cerita-cerita itu. Sepatus napa imane kula jenengan nalikane salat engko ben tambah. Tambahe nek kene gak ngarep-ngarep. Justru temriko wau pelepasan keakuan. Ngerti ya temriko wau inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salate awake dhewe sing ngobani sinten. Lah ibadahe awake dhewe sing ngobani sinten. Awake iki mang digawe urip kali Gusti Allah. Gusti Allah iki mang ya iso njabut uripe awake dhewe robone awake dhewe. Dadi menika kedah eling panjenengan. Kok cuma dilingi lafate Allah. Dilingi jerone sakjane Allah niku sinten. Nggih punika pangerane kula jenengan. Lanjut malih temriku wau ya lama baina aidihim wa ma khalfahum wa la yukhituna bi syai'in min 'ilmi illa bima syaa. Lah ning kene biasane kan nek wong ahli rasa terawang rene. Lho awake dhewe ora ngerti burine lho. Burine adik iki gak ngerti enek apa ngarepe awake dhewe ora ngerti enek apa. Lah karena apa? Adik iki mang terbatas, dibatasi kali Gusti Allah. Sedaya niki terbatas. Kecuali illa bimasa kecuali Gusti Allah wong resah ning wong iki mang roh ana ing ilmu saklintune ana ing dhahir. Dados temen niku sanes karepe kula jenengan. Roh ngene niku dikresakake kali Gusti Allah. Lamun niku dinapa kula jenengan pun dikresakake sing ngoten niku syukur kalih Gustine diwujudne ana ing salate, diwujudne ana ing ibadah. Nah, temen niku. Lanjut malih temen niku wau wasi'a kulis samawati wal arda wala ya'udu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. Nek awake dhewe pemane iki keluarga, duwe anak, duwe bojo, kadang yo eker, gitu. Kadang yo gak cocok.
Karena apa ana kono iki mang adike mang duduhne egone sok. Soepi aku sing nyambut gawe, aku ya sing ngopeni. Lah, tapi nek Gusti Allah mboten. Tamriku wau ana ing kekuasaane Gusti Allah, ana ing wilayah Gusti Allah iki tanpa batas. Ana ing langit lan ana ing bumi. Tapi nek kula jenengan terbatas. Lah Gusti Allah tamriku wau ya ora abot nangka niki mang ngrampot kekarune. Kadang kula jenengan kan ngrampot anak bojo iki abot. Enak sing rene. Iya, alasan ekonomi. Nah, mriki adikin kenaling Gusti Allah supaya apa? Keakuane kula jenengan iki wau sumewah. Sehingga amarah-amarah ten awake kula jenengan mengke saged kelar. Lah ditutup temniku wau ana ing wal aliyul azim Gusti Allah iki mang maha luhur, Gusti Allah iki maha agung. Lah agungnya atau luhur Gusti Allah iki mang pundi? Ya ket awal ngantos niki wau keterangan nggih niku. Nggih sedayane Gusti Allah sehingga mahkot temniki mboten wonten. Keakuan-keakuan iki mboten wonten. Dan iki kula jenengan belajar nyalehne ning egone, belajar nyalehne ana ing amarah. Sehingga salat kula jenengan bener-bener tumuju ning Allah Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin kanten sekedhik saking kawula. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.